lagi lho lemari gerabah 4 pintu, pintunya model knockdown. Ini bahannya full kayu jati ukuran 1,80 m, tingginya di 2 meter, regane Pira wi mosok 300 lemari kaya ngono wi? 300 piye 3 juta iki, Mas. Oh, ala 3 juta, tak kira 300. Jajal bukaan jerone, Mas. Finishingnya luar dalam. Ngisor ya kena dibuka iki. Sedeng piring wakeh iki. Iki asli kayu jati apa ora Mas bahan iki? Jati full itu garansi, Mas, nek gak kayu jati dibalekne gak apa-apa. Heeh. Ukurannya 1 meter 80 dikali 2 meter 20. Iki knockdown bisa dicepot. Oh, berarti pemone lawangku cilik iki secepat ya? Enggak sedeng. Praktis. Piye? Iki pemone sing adoh no piye pemone Banyuwangi, Situbondo no. Lah sing tenang Mas aku ya pokoknya sing mlebu petani Jawa Timur Jawa Tengah kuwi tak kei gratis ongkir kabeh ngobayar COD tanpa DP. Cara pesane ngerti para kowe. Piye cara pesene? Nek kalau pencarian digoleki jenenge Barokah Furnitur Madiun langsung nang sore profil wis ana nomor WA aku. Lewat WA tak bales sing. Oke.